ana wisike Yuang Widi yen wong sabar lan narima ginanjar dawa mangke kondur saking mriki mampir sentra durian nggih Pak Bu Jumantono. Iya lah kayak usum iki. Nggih niku. Pokoke dijamin mriku mengke duriane kathah. Maneka warna enten montong, durian bagong. Durian apa Mas? Montong, bagong, petruk, terus durian duri hitam. Durian apa sing pertama Mas? Montong. Oh montong, tak kira. Nek kabeh durian kuwi paling enak durian apa nek menurutmu? Nek menurutku ya durian montong kuwi. Yo kleru. Lah apa? Durian paling enak ki durian mateng. Oh iya betul. Ya, nek arep montong nek mentah lah nggih ra enak to. Monggo pun rapi sakecanipun Bapak. Nggih. Sugih kadang pawong mitra kinasih mringsa sama umpama lara wong iku mesti enggal antuk tombo aku gadekne pamjawarane iki dina iki Pripun? los 54 Napa nih? yuswane Oh yuswane. jatahe lho 120 tahun jatahe iki lho 120 tahun umure Separo rong urung enek cek ngleling ngono ya Dik. Lah nggih. Tak kira mau nek ijek 17 tahun lho malahan nggih. Beda karo MC Campur Sari. Lah pripun Pak? Mas Joko iki kondang Kondang napa Pak? saknyangan nih karo Tengah Yuto. Wah, kleru. Piro? Kar tengah niku 10 gon Oh, 10 gon. Sak nyangen seneng Nyato 50 e. Rabi neh aku sak nyangen kar tengah. Alah alah. Monggo para kanca ireng manis. Matur suwun Ardila Sound System Gear Multimedia.
rana perpisahan dipaksa oma-oma wong tuwane suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng mati yen kelingan lelakonku jampane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grapya alus lair lan batine Sering dalan ning omahku palune mangesine bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng marise nanging ora bisa urip bebarengan sanajan kowe sumpah tetap tresno lain batin Atmaja musik. bedane nek ning Karanganyar karo Sragen kuwi ya Pripun? nek ning Karanganyar ki arepa gayeng kaya ngapa tetep kondusif Kondusif. gak enek wong dodol kotak kuning gak enek wong dodol kotak kuning Kotak kuning. Apa kuwi? sing dipikul ngalor ngidule ya Dik napa Pak Napa niku? lho nek cara nggone dhewe kono lho ya niki wis mider tukang nggawa kotak kuning Oh alah. Oh alah, ngerti aku. Ngelik ya ampun. gak dong kok Saiki lagi dong iki, saiki lagi dong. ora Nggih. bolak-balik sapa serwagene ora Ya maklum ki loading rada suwe. lah iya ora ya masalah Omahku Klaten ya. Enek sing bilani. ya lanjutne Menceran perpisahan
Ireng manis dinarap nuansa atmaja mugi saestu saged narolipur wonten ngarsa panjenengan.